Yuk, kopine siji yo. Sik panas dan kemepiar. Oh, nggih Mas, sekedap nggih kula damelaken. Ada kopi pura, isan lu. Yo, aku sekalian yo. Tapi nganu, nyeduh aja sekali yuk. Loh emangnya kenapa? Kan airnya udah panas. Sekali seduh kan nggak apa-apa. Yo sih Kang, kok ngopo dadak 2 kali? Siapa saya akan 2 kali? Saya bilang kalau nyeduh kopi jangan sekali, nanti ndak hambar. Loh, nggak apa-apa tuh Mas sekali. Wong ini kopi sama gulanya loh sama banyaknya. Lah iya, aneh-aneh wae sih Kang. Ngopo kok ya ora entuk sekali? Lek, emangnya sampean gelem nek kopi niki diseduh sekali. Sak ember wae wis hambar apa ning sekali? Sekali banyu loh. Ya iya. Ngawur. Sok banget, engko. Jarwo edan, tapi lucu sih, lucu. Ya iya lucu, jeneng ra lucu ya ora dagelan. Wah, aku sing ngantuk wae tapi. Oh. Ngantuk piye? Ngantuk piye? Kayak wong bengi ronda kene ono kopi. Ha iya gawe kopi barang Gawe kopi to? Tapi lali aku. Lali ngopo ora wae gula? Lali ora tumben. Ada tinggu yuk. Siapa saya akan 2 kali? Saya bilang sekali. Sekali saja.